Ini berapa ini? 5.000. 5.000. Ini berapa? Yang ini 8.000. 8.000. Pisang keju yang ori 5.000, yang full topping cuman 8.000 tok. Halo rek, suwangar sih mbak, iki dodolan murah pisang keju lo cuman 5.000, es jagung yo 5.000 rek. Awalnya pas lewat daerah kene iku aku salah fokus karo tulisane wonge dodolan. Tak buktikno langsung kan aku tuku es jagung karo pisang keju nih. Ternyata masih 5.000 guys, susu Frisian Flag lho. Selain sing 5.000, es jagungnya yo ono pisan sing 7.000 rek. Ini berapa? 5.000. Ini? Yang ini 7.000. 7.000. Nah selain iku gawe camilan nih nang kene ono pisang keju hargane cuma 5.000 dlon oleh sakmene akeh dan iki porsi nyata. Aku lek tuku ngevideo iku mesti gak tahu tak kurangi utawa tak lebihi porsine, mesti sesuai dengan porsine wonge dodolan. Apa maneh iki cuma 8.000 tok isine topping keju karo coklat, lek sing ori cuma 5.000 isine gula palem. Menurutku iki pisang keju termurah sih, 5.000 oleh sak box sakmene akeh. Adonan luar yo enak, manis, gurih. Sing tuku rata-rata arek mahasiswa rek iki lho daftar regane murah meriah kan. Iki es jagung cuma 5.000 tok. Tapi ojo salah, adonan es jagung iku enak banget rek, muani, sedep, ditambah karo susu Frisian Flag sing creamy, enak sih. Nah lokasine ku mlebu perempatan lurus searah Wadung Asri, mlebu ke timur di Jalan Kiai Nawawi rek. Isok pisan kalian Google Maps jenenge Oscar Della Laundry, wonge dodolan ndek ngarepe iki. Tepate ndek Jalan Kiai Nawawi nomor 10, daerah Gedongan, Wadung Asri, Sidoarjo. Dadi gamu kabeh wis gak usah suwe, langsung rene yo gas kan.